Niki enten pamundutan. Apa? Lali janji ini. Wah. Sesarengan campur sari. Iya mas. Senengi. Iya. Dan video shootingi. Dan studio. Nek sound systemi. Evason. Kajangi. Hembuh. Sengi saisa. Kue kencur mbok tekoknya. Goyang luar, oh. Coba, awas. Jas. Ikimu goyang luar. Eneng goyang apa neng? Goyang dalam. Goyang dalam barang. Oh. Mas, ikimu keluargane melu ora? Mas, iki langsung ngabari wong omah apa dibablas iki? Kuingke goyang dalem. Lah kok ngene-ngene? Jerone sing upak-apik. Ngono. Sing polah ki jero. Heh. Apa ya ngomong goyang kok ngene-ngene tok aku pikir aku yo meresapi. Heh. Ije enek. Apa meneh? Goyang tawa. Goyang. Goyang tawa. Wah. Goyang tawa. Mbok tawake aku kapan-kapan. Piro-piro. Piro-piro aku ya gelem. Wah, sik melodi iki lho. Wah. Nggo madang wis Senin Kamis kok. Wah, cah kelar kemaki, wong ya ngilo gitu. Ha kowe arep ngopeni iki. Masukin ya, Mas. Masukin. Lali janji. Yeah.
aja karo iki. Lah aku arep anu kok nyari perhatian iki. Nyari perhatian lek ditebas iki yo bocah. Gak pareng. Lah malah delok unyil. Nyambut gawe. Oh, malah delok unyil. Iki glidek. Oh, klo. Glidek. Oh. Wah. Rambute dikeriting. Endi? Wih. Dadak dikeriting bareng ya, mbok ya wis ben. Iki ya rek kaya gaul. Gaul, gaul. Gaul. Wah. Nah, brengose. Piye brengose piye? Loro wae ora awor dhewe-dhewe. Bengos kok ngelaprut. Mesake lho. Piye lho kok mesake? Iki Mas apa jenenge lali aku? Budi. Mas Budi. Mas Budi. Mesake dirasani. Kok piye? Guyang-guyu, dielek-elek ora nesu. Ora nesu. Lha lha. Di pokoke dunek-unek iki ora nesu. Ora nesu. Lah ngapa ya, Mas? Oh, iki blas ora ndek perasaan bocah. Ora ngono. Lah piye? Budek. Oh. Mula kok tak wat iki guya karo guyu. Mas. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Aku. Mas Doni. Omahmu ngendi? Semarang. Gaweanmu apa, Mas? Swasta. Ya, Mas. Ah, budek yo an. Budek. Oh. Ngono wae aku ya iso. Kowe iki budek sik tek balen. Gonmu dites nanggur ngono. Aku gak budek iki. Ah, ora iso, kowe ya rusak. Ngapa? Atin. Atin piye? Ha ya oleh ku nyeluk ngono wae. Oh iya, ngapa? Atin. Atin jenengku. Heeh, bojomu pira? Bojoku akeh siji. Eh, kowe omahmu ngendi? Tayangan. Mangkat kong omah jam pira? Jam 6. Ayo yo. Wis magang. Halo mau ning pondokan kono karo sawoto. Lha iwake bodho-bodho biat. Aku ki mung wuwu kok kok njur trocos nyemuara wae. Lah kok gak kupengmu lancang kuwi. Lah kowe mesti gak patek ketok kowe. Lah piye? Pripate gak patek ketok. Kok iso? Iki pira? 3. Iki? 4. Goblik. Kok goblik piye? Iki kok. Lah iya. 4 goblik 5. Kok iso 5? Ha iki. Iya, au 5. Dengan 6. Kok 6? 6. 0 lipat mo. Terus 6 e? Iki. Endi? Iki. Eh, kur teko kene to. Ka pareng ngono kuwi. Iya iki nyanyi. Ya wani ngene. Ora. Ora. Yo kene iki. Nyanyi yo, Mas. Nyanyi. Jan-jane kowe nae. Yes.